kapitayan menika agamane wong Jawa. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lirena tanpa kanin Nuwun sewu Kyai Semar. Menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun kapitayan. Nuwun sewu. Kapitayan menika menapa lan cara manembah utawi sembahyangipun kados pundi, Kyai? Syekh Subakir wonten dawuh. Wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cak-cakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajek. Tulajek menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep. Sakwuse pangeran tetunggalan kalian atine menungsa, banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggen ati. Rukun ingkang angka 3 naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka 4 tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondhem. Tondhem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunging Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wes mestine ca pantese padha babar pisan boten ndugamana lan boten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi.
ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab parandene tata carane manembah menika luhur lan sae Kyai Semar sisandamel kula aturaken bilih tata caranipun manembah tumrap agami pungkasan kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dika dawuhaken tulajeg niku yen teng Islam naminipun takbiratul ikram. Lajeng sedakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbuh entuk tutup. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri jeng Sunan Ibrahim Atum Eca nggenya imbawacana nenggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah mapan ana ning jaba sak gunung gedhene. Anenggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Mulat ana wong tanah monco mlebu ing tanah Jawa. Mangkono andingkik nglarak dumateng Syekh Subakir. Sambegana, karo Dayoh aja ngono kuwi. Sambegana. Sing dro lempung bang ya kapundhut kinunturan mantra mluhur cacing ruwat wujud umat kowe sapa ambuh marang aku jenengku Syekh Subakir. Bakir. Syekh Subakir saka tanah Busroh. Kowe tak kandhani. Yen njaluk dawa umurmu kowe mulya ning bumi klairamu ngono. Kowe rasah ngurusi wong kene, urusana bangsamu sing rena wengi dolanan rudal kae. Kowe aja ngusik katentremane Gunung Tidar. Mangke rumiyin. Jengandika menika sinten? Oh, lah dalah. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu.
Iki gendruwo sing wasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti ya Ki Sambigana. Kowe tak kandhani. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gandharwa wiwit jaman Nama kuna. Lan saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune para Gandharwa. Gunung Tidar sing ngratoni ya kuwi aku Kala Sekti. Gunung Sindara sing ngratoni Kyai Maduretna. Gunung Sumbing Kyai Jalalela. Gunung Ngungkrungan Kyai Siddhamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa. Gunung Kumbang Ki Bangsan. Gunung Kendheng Ki Aji Dipa. Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Lawu Ki Jalak, Gunung Kelut Ki Lembu Sura, Gunung Kembar dikuasani karo Bayan Widodo. Rungu kupingmu. Mula kang mangkono kuwi aja sembrono ning tanah Jawa. Ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busroh nggonmu kono sing padha mati mergo arep ngganggu gawe wong Jawa. Pol-pole kuwi arepe nglarang wong anakake slametan, nglarang wong sing anakake wilujengan, kuwi arepe nglarang wong sing anakake bersih desa, nglarang wong wayangan. Ora ngerti pirang-pirang taun wayangan ning kene ya lagi iki. Arep kok larang pisan apa piye? Hah? Astagfirullahaladzim. Omong apa kowe? Duh. Kyai Kala Sekti. Kabengka dada kula kapendheta jantung kula. Babar pisan boten wonten ceceking manah badhe ngganggu damel katentreman ing tanah Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Rasah. Kene wis duwe agama dhewe. Agama Hong Wilahing, ngerti ora? Rasah neka-neka, rasah kakean cangak kowe mulya ning negaramu. Nuwun sewu. Kula dereng marem manah kula menawi dereng pikantuk dawuh wangsulan saking Kyai Badranaya nekat njaluk dawa umurmu.
Arya wangsit pindha kumbang ajaping kawang susuh angin ngendi nggone yektine Sang Syekh Subakir tresna marang pedamen lan kerukunan parandene saya ndadra nenggih kawengisane Sang Kala Sekti pramila sigra amundi ngasta wujudipun watu timpuru watu ingkang ulse ireng wis disebul japa mantra den dandhemaken ing anggane Kala Sekti ambyar dadi lebu